Gusti sarane
Gusti kowe katriwandan piye lho semprepet nanti kepiur kekawan sababe aku sabet karena Raja Wala oh iya Paman Raja Wala kuwi duwe gaman wujude godho gedhe arane godho Kyai Singobaro pancen kampuhi kadilo-dilo aku piye kowe njaluk gaman piye ngaranono aku duwe gaman dhewe duwe pusaka dhewe iya pusaka endi enak saka ati ana ngisore kowe tringin jupuk oh iya tak jupuke Cepat bayi moko gamane Paman Raja Wala Singobaro kuwi wis gedhe nek dungkuli gaman wis gedhe iki kek niku ning nganggo iki kepiye kaya ngene iki yo ya nak tenan iya ora aja Utara kula kan Mas rene iki Roh kan angkatan godho kuwi kuat. Ingkang pundi kuwi? Oh, menika. Iya, aku kuat wae lanang. Kuat iki. Lakuan yo wis. Abot. Petut lah. Bila ora kuat angkatan dhewe iki. Ungkuli Raja Allah ayo nih sing luwih tik kaya ndi sing luwih rasa jokaran hei wih ya yo ayah wih hei wah wih
wah mari Johan iki tas kuat sapa sing akan belani Adil Rajawala iki Rajawala udan dadi tontonan iki rupa kita boten dawuh Kang wah cita mati Rajawala nanging aja semrat manut welinge Rajawala rikala semana Rajawala cilik lara gedhe tepekaning pati penyiram banyu penguripan banyune sendang batari kae cedhakno mrene grujukno iye rupa kencang kula ngendhawuhaken sendang batari kuwi manut critane Rajamala kuwi dumadi saka ibune Rajamala Endang Batari garwane Sang Resi Parasara inggih ing rikala semana seda ilang wujuding manungsa wujud dadi sendang kula Rajamala yen to cilik lara gedhe temekaning pati waton durung temeka kala mangsane banjur sendang batari bisa waras lan bisa urip coba tindakno iya Kang Mas piye rupa kita boten wonten dalanipun menapa-menapa lho Rajamala ora urip boten ngapusi yen ana Rajamala sak ajak-ajak cilaka karo kanca anane aku ngenengake adon-adon kaya ngene tak gugrak ucape Rajamala cangkeme Rajamala dalile dheweke duwe pusaka wujude banjur sendang batari upamane dheweke cilik lara gedhe temekaning ati bisa urip yen disiram banjur sendang batari endi buktine ngapusi mangke piye damel sampun ngantos pacaken Rajamala nyatanipun Rajamala sampun nyeramakaken juraganipun lan piye anten Rajamala iki sampun mitungkas nadyan to banyuning sendang batari kuwi bisa maraske laraku bebasane iso nguripke matiku ning aku duwe sirikan aku yen aku perang tunggal darah ngaten Kang teksin perang tunggal darah piye lunggih terah munggah terah piye terah Saplarga ya baik ora terah Saplarga putranipun Sang Resi Parasara kasebut aku karo ya anak Parasara ngatanipun menika kejak menawi ngaten mengsahipun menika kono terah Saplarga mesti kan Pak ora mesti aku mah itu ora enek terah Saplarga ujine kaya ngono kuwi kok pejagalan kuwi apa mangke piye sadhawuhipun Kang Mas gesang wonten Galuh Wirata paduka nggih sampun nate priksa ing naminipun Jagal Wirowo tiyangipun kados ngaten menika sampun nate sumerep apa dhewe urut tahu lho nah begitu pun persik piye sinten dicatosipun Wirowo mangke kene menika terah Saplarga apa yo ngono Wirowo mari sapa dadi kowe
Sareng jagone kalah kok kamu. Upamane aku nek kok diperintah karo Prabu Maswapati yen Raja Mala mati sing dijaku paten ora kita pateni. Karena sing perintahnya aku mau mateni Raja Mala. Nadyan kowe bengok nek suwek kok ambimu ora tak gagas. Ora urung aku ngladeni kowe malah konangan kowe bisa singkat. Ayo, oyakan aku. Hei, madep! Orang kata, madep! Aja mlebu pasar kok itu. Wah, mlebu peken iya pasar gede kok wong sepene kae. Doyak. Wah, kami pun doyak kados. Ayo mlebu pasar iki. Kok genakan ki menjiyo dhuwur dhewe. Akeh wong dhuwur dicekel. Iki menawi pilo wong menawi sanes. Wong sumigati genah titen-titenan. Kowe dhuwur cawete ora macan sampe kulit kuwi pilo. Rambute kok cekel pateni. Saiki kowe kalon aku midul dubres monggo kan Narpati Darmo Putra Nyandanan Jaya maturing Raka Narendra Harimurti Salat komadya wasananira katur sadaya monggo dhisik duta bagus kowe mau weruh wong gagah gedhe dhuwur mlebu pasar kene naminipun sinten jenenge Bilowo tiyangipun wonge gagah gedhe dhuwur mongko tiyang gagah inggil menika peken menika kathah sareng kados punjanggen kula badhe ngiten setunggal-setunggalipun kowe jenengmu sapa kula Kangko pangkatmu lurah Pekenageng negari Wirata menika Raden Paduka menika sinten Senopati Ngaloga Wirata Mokar urung ngerti karo aku Raden Harya Rupa Kenca oh iki bekti kula katur Raden yo tak kongkone kula ora ngerti tenan mboten Raden yo ora Kangko wonten dawuh kowe pangkatmu ora mung lurah pasar inggih kowe iki wong Sudra Santali tegese wong cilik angklik kowe iki wong cilik angklik mugi mung eneng dingklik manganmu ki mung setitik uripmu ancik-ancik nek ning geger mesti mati sik nek sebab apa kowe kok nganggo gelung keling kowe ngerti gelungmu ki jenenge gelung keling inggih menika leres menika gelung keling kowe ngerti apa ora gelung keling kuwi agemane sentananing ratu sing caket karo ratu yen perlu putraning ratu yen ora ngono pendhita nom-noman lagi dikeparkake nganggo gelung keling iki mung pasar bae wong nganggo gelung keling iki anggepmu ayo bunari dukuni tetepane ngilangi pakem
Itu nih. Nyuwun pangapunten Raden. Ingkang paring gendongaken menika Ibu kula ajrih menawi badhe udari. Menawi kula udari menika tegesipun kula damel cuwanipun Ibu. Oh, dadi kowe luwih wedi karo ibumu timbang karo aku ngono. Inggih manggahaken. Ayo Bu Juro ora. Menawi panjenengan kepareng badhe udari inggih monggo. Menawi kula ajrih Raden. Piye? Kowe wedi? Inggih kula ajrih. Sarang. Bu Juro ora. Pilih pengen juga tak oprol rambutmu. Inggih kula sumanggahaken nek panjenengan badhe udari kula Golo lair pusing Wah, bapak sambutmu. riwet nyamungkulaken keris wonten mestakanipun sang Kangka kaya ana daya gaiping Gusti Cahya Mencara mijil saking mestakanira Kangka anyempyok sang rupa kita dawah kalenggak teka kaya mangkono dupenget sang rupa kita kungun-kungun saking Kantaka Iya. Iya. Dapur gede malati. Orang ajar, bisa orang takut. Bibok tugel gurumu. Ah! Yektine dayane jimat jamus kalimasa ingkang ngayoni marang sang Kangka. Eling-eling rupa kinca kepul tanemne landhep dengkul rasane. Sami sakala mundur arasan kang rupa kinca. Wah. Tenana. Apa iki doyo ijek. Sampeyan ditena undang preman. Pas